那束缚。Nadyan sirana rakondo nanging ibu was krasa Atan siwa.
grazie al nocco. Malah sang soyo kaget menika
Kartus Kunti Ibu Ratu. Kira parikese, ojo pijer nangis. Undak bebidung rasane ibu yokuyo. Kok ngane-ngane itu mengkonang jejapan itu? Tanpa sabab, tanpa karono, parikese budi ngayang-ngayang nangis anjempling. Kamungko lamunitik soko masundulan nganti lamaan suku samandang katan ono kang ngono ujek utawa tatu. Yai Prabu, kowe iki aja mung dembretek wae. Ngerti bocah nangis kok malah mung ngomong wae. Arepmu kepiye ora? Menika tasih konang jejapan kados iki kang kadyanan. Kowe napa? Yen pamanggono pun kakang bakal duweni ujar karo jabang bayi. Lah nak ngaten. Monggo. Yo. Jabang bayi parikesit kang ijel saka Eyang Mantu Utari. Aku bakal duwe ujar. Hei, bayi. Parikesit. Yento ono umur dawa ono ngarsane eyang bakal dadi pamongmu sak lawase patiku uripku nganti mati bakal dadi pamonge parikesit kuwi sepisan kaping ngorone yento nganti kuwi dadi meneng ora nangis kuwi besok dadi wong gedhe wong misuwur wong gedhe. Kowe aja lali karo kesenian wayang wong sing dari. Aku dadi pembina. Aku dadi pembina, kowe dadi lurah. Jadi lurah itu. Wis ngono, mari kesit. Meneng. Mari kesit. Aku kok duwe nujak. Yen to jeneng sira meneh anggone tetangis bakal tak tanggap ke wayang sudari tak pentas ke tak pentas ke yang balik kota iya orang kreatif lagi ngomong gak lu buatan pentas iya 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 aku terus no hak anggu lan gulik hak anggu iya seksenono in hari kesit kelemeneng akal tak sunggi setahun lawase ujar kok enteng men setahun ujar iki kaya wong wong iki lho nganti tuk mekaning pati ngono ujar setahun iki opo nyunggi nganti mati kesel oh ngono ya wis arep iki sak bahagiamu sak sampunipun patuk menika paring ujar. Pare kesit menika mboten meneng samsaya jempling samsaya sora ing kono. Nangis terus yo. Paduka menika kebantet. Oh iya. Ya ampun kebantet. Putuku pare kesit aku yang janoko. Sira bakal ndak mbancin di sajroning durung bisa mlaku nganti besok aku ora bakal sewak kulo. Kira pari kesin mirengno eyang-eyang apa sabab sih tetangis murah piso mendu nanging malah budi ngayang untuk debo timbalan yang kena daun kanji moro gage siro darbi ujar opo ngulingkit kemarin wayang
marang jeneng sira. Rekala semono nalika Oneyang lumebu ana ing barat lan sajroning perang karo Toyoku. Eyang kagepung musuh. Kanthi gelaring Sprit kang sinebut Cakra Biyu. Kaya-kaya wis kumpet jagating Kunta Dewa. Satemah Oneyang prasoko saka kang bisa ngentasake yang sapa barisaning mungsuh ing besok bakal yang paringi kanugrahan kang gedhe. Tanpa nduga ngono ramamu Abimanyu ono sak tengahing barisan malah teporo bisa medhak barisaning Cakra Biyu banjur bisa ngentasake Oneyang senadyan to kanthi pangorbanan jiwa lan raga senadyan to kang kapanku jeneng sira parikesit nanging kaya-kaya Abimanyu kang prapta saka swarga mula tak tetepi janji besok yang mesti titi kalau mangsa jeneng sira parikesit bakal lintir kawibawane Oneyang dadi nata ana ing praja Ngastina.